Penak sik ndi? Lah kula dereng nate makem tekek ya ora ngerti. Lah gini sok bedek dhewe. Lah kula kan tang jenengan. Lah ya rek kowe enak ndi? Ya pitik lah. Ah berarti semangat tau mangan iwak tekek kowe. Piye Mas Tejo? Eh? Lah kok aku kalah. Rasane kok nek sinden iki le melek pirang-pirang bengi acarane badhekan nokeh kok swara tetep apik iki ana jamune ora kira-kira. Sego. Eh? Sinden ki pantanak pantangane apa sih kok sego. Sinden kok meng mangan wae. Ya mangan. Mas Tejo ki takon sinden ki pantangane apa upamane kowe ra entuk mangan goreng-gorengan. Nah, misale ngono lah minum manis dikurang ngombe sing legi-legi. Mboten mantang napa-napa kok. Oh, berarti apa apa doyan? Doyan. Oh. Walang barang tak pangan. Nek walang ki Mas Tejo mangan. Doyan aku. Dandut terus wae iki. Kok ame-amene ndak kubrah. Sena. Iya. Wah. Iki kok ayake awake dhewe wis tau sowan mrene ora ketang mujure ora mujur. Rene iki ya mak iya. Nek ora kleru taun sing wingi awake dhewe ya tinimbalan sowan neng dusun Panjatan utawa desa Panjatan kene nok. Wo. Lah iki dilalah. Piyai Panjatan kene iki sajake rada tresna karo awake dhewe ketitik awake dhewe ditimbali meneh mongko adat sing wis ki mlebu laladan kulon praga kuwi angele ra jamak-jamakno. Iya. Aku neng ngentak kono kuwi wah penonton ya luar biasa. Leh kumayang ya gergeran ya ora ngundang meneh ki. Ah iya. Neng brosot ki panggunge nganti ambruk separo. Mergo penonton naik panggung kabeh. Nganti ambruk separuh mbiyen wis suwe. Iya, ya seprene ora baleni neh. Ya ming panjatan iki witekno ana ndaru kuwi no. Iya. Coba kon ngangkat dhewe ning kon teko ning omahku dhewe regane rego biasane ngono kuwi ra. Ra kecandak no. Iya. Ya wis ora apa-apa labuh karo ndaru. Wong daru putrane Pak Basukesti Suwargi kuwi tok kon ngalor ya ngalor tok kon ngidul ya ngidul. Paribasan tengah wengi tok undang ya mara nang omahmu. Lah iya mula
lek ku iso males kabecikane Daru ya mung nek ngene iki. Iya. Ya aku ya ora ngarani wong dheke ya wis mung ngomong muni sesuk mayang ning nggon aku neh ya, Pak. Iya. Wis mung tekan semono aku iki mau ya wis diulungi nok. Iya. Ya ora tak etung wong aku karo Daru wis tak anggap oleh daging dhewe. Iya. Mung tak batin. Mek-mek iki kira-kira kok ming sithik banget iki ketok iki. Iya ora apa-apa to, Mak. Dilalah iki gamelan wayang diboyong saka nggonku. Oh iya. Sak gamelan wayange sak apa-apane ya ming sound systeme saka Bapak sapa mah aku lali. Pak sinten? Pak Danu. Oh Pak Danu. Iya. Matur sembah nuwun, Nok. Iya, iki kelakon hari ulang tahun Desa Panjatan ing kaping 88 nek ora kleru. Iya. Ucapan terima kasih kepada Bapak Suradi STMT, Ketua Panitia sekaligus penyandang dana acara menika. Oh iya, wah hebat iki. Bapak Dr. Sus Suis Maji, Angka 3 Klinik Kesehatan Ngudi Waluyo, Angka sekawan Generalisasi Asuransi Indonesia, khususnya Ibu Raden Ngabaisri Pujiastuti, Kepala Cabang Wates, BBR Bank Pasar Wates, Bapak Kuswadi. Iya, mah matur sembah nuwun. Iki mau Pak Wakil Bupati ya rawuh. Iya. Nyumbang ora? Mbah. Ya ora apa-apa nek ora nyumbang ora apa-apa waton sesuk dhewe ditimbali ning alun-alun Wates ana. Iya. Mergo alun-alun kabeh iki wis tak wayangi kabeh. Alun-alun Yojo lor kidul tak wayangi. Alun-alun Wonosari bola-bali tak ana Mas Tejo kuwi. Iya. Alun-alun Bantul wis. Iya. Sleman wis. Iya, sing urung ning Wates. Iya. Ya sesuk to ya, Mak. Iya. Ya ora apa-apa dinteni mangsa kalane rak nekani to, Nak. Iya. Acarane diwiti tanggal 3 Maret lomba senam dan jalan sehat kirab budaya sedaya warga Jatilan ketoprak gelar dalang anak lan uga disiarake lumantar radio KR, Nak. Wah. Hebat ya, Mak. Iya. Wis pokoke sesuk awak dhewe toto-toto meneh iki mesti awake dhewe meneh, Nak. Iya. Mergo sponsore wis akeh banget kaya ngene uga disponsori rokok. Apa ki mau? Win. Wah, edian tenane. Iso mengar. Iya, wah jan aku ngicipi ya enak rokok Win ki. Mula ayo do udut Win. Heeh. Dumeh nyponsori. Lah iya nek ora nyponsori ya ora bakal tak sebutke. Nek karo gudang garam enak Win. Oh iya. Nek karo Ji Samsu, ah Ji Samsu ki apa? Mbakune sok nyemprot-nyemprot nang cangkem. Enak win kok. Iya. Karo Malbor, arep udut aspal apa kowe? Kok udut aspal? Ha kono karo kae aspal Malioboro kae disumet kono ora malah. Iya, enak win, tetep win ki tetep nomor 1. Iya. Syukur sesuk kancaku disangoni sak slop sak slop, oh tenan. Ya aja terus ngarani to, Mak. Iya, iki jane akeh ngene karo Daru mung didumke sewadah-sewadah iki. Besok anggere bubar iki Daru kula anudut. Ah wis kuwi genah. Dek, ayo ben to. Ayo ben to. Dek kapan kae arep izin wayangan aku nanti tak unekke. Kono izin rasah menyang wayangan. Kono golekke dalang liya panjatan. Ya sama wong nek omong cepete ora jamak. Iya, anak dalang ning no. Heeh. Iki wis ora iso mayang blas. Ha iya. Nek ngedol kerep weruh aku. Heeh. Tawake ning nggon aku nawake Bathara Kala. Siunge dawane ora jamak. Wabuk iki Pak Galak iki. Iya, matur sembah nuwun. Eh ya muga-muga lestari ya, Nak. Ya, ayem tentrem nirbayane wikara durga mendhak kala sirna. Ya. Pamurutan lagu pirang-pirang kuwi apa kuwi saking Dr. Andes Suharto anggota DPRD Kulon Progo kagem sedaya panitia merti desa Bapak Maruto Hadi Guswin lan sak panunggalanipun. Ya.
Sugeng dalu bucange nyuwun tembang gelang alit saking Gus Winarno kagem sedaya panitia merti desa Bapak Dr. Suismaji Bapak Kuswadi Martono Brebes lan rombongan dari Jakarta sembah nuwun. Insyaallah menawi mboten wonten alangan binjang tanggal 28 April kula sowan wonten Dinas Pendidikan Jakarta. Iya. Kyai Jakarta sing rawuh mrene muga-muga gelem rawuh ya nak. Iya. Ya sak kanca. Sak kanca ning tak pilih. Oh iya. Ora ora, mripate do plirik-plirik. Tak jak kabeh wis to. Iya. Ora ketang meng iso keplok tetep tak jak. Iya. Sehidup semati kok aku kanca-kanca kina. Iya. Nah aku hidup kancaku yo ben mati. Ha iya. Ngono ya nak iya. Pak Wiwarno. Dadi kancane melet-melet ki aku tetep tenang wae. Iya ya Mak. Yo karo rombongan ki ngono kuwi. Ana dipangan bareng ora ana dirasake bareng. Lah iya, kudu ngono nak. Iya. Ye. Aku ki ora anae tak anak-anakke nek kanggo penabuh ki. Iya. Apa ora mompyor-mompyore wong wis to. Sing jeneng dalang kok nyuguh penabuh kok nganti sate ambal. Heeh. Manggis, buku. Kowe isih cangkeme cerewet. Isih muni duren Pak. Tetep tak tokke, Nak. Iya. Mbah bareng durene dipangan kancaku, aku paduro bojoku. Ha iya. Ha iki arep tak mangan mesti dung-dungke. Sesuk tuku neh, tenang. Iki arep manjer arep teko iki aku. Iya. Ayo iki kancane Eneng Mas Tejo Blangkon. Wah. Kyai saking Gunung Kidul rawuh mriki sumbangan kok ya Mak. Iya. Saka Bapak Suradi nek ora kleru ya. Nggih. Ha, biyen arep nindari aku neng kantor PU ora kelakon. Iya. Gelo jare nok. Heeh. Terus iki nimbali nang kene. Ya nek arep marem nek ya nimbali nang daleme. Ha iya. Ngono ya Mak. Heeh. Supitan Pak Suradi. Wah oh, iya. Wis kaya ngono kok arep supit kene iki arep gambari leak apa piye? Man ketok ngengreng kae. Heeh. Yo, Mak. Sugeng dalu Mas Tejo. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbu. Jumeneng mawon, jumeneng. Oh, nggih. Mboten napa-napa mriku. Mboten napa tidak apa-apa. Aduh, nyuwun pangapunten. Wah, nggih. Sugeng dalu Bapak. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur kula ing alam wonten panjatan. Niki nek awake dhewe sowan dateng panjatan menika satu hal yang luar biasa. Nggih. Ini kebanggaan tersendiri Mbak Cange. Amargi menapa? Menurut data di dalam balai desa yang saya baca kalau wau sempat kula maca niku kanyoto Kabupaten Kulon Progo menika untuk desa yang paling kecil itu cuman Panjatan. Cuman ada 5 dusun, tapi kemajuannya lebih daripada desa-desa yang lain, luar biasa untuk Panjatan. Untuk keagamaannya juga luar biasa Mbak Cange. Wonten kabar sing kula tampi masjidé nggih anyar. Ini membuktikan bahwa Panjatan itu ternyata ngabekti Gusti Allah nomor 1 juga. Tepuk tangan buat Panjatan. Wuh. Moga-moga dongake kek rezekine tahun ngarep timbali mriki bareng-bareng Mbak Cange. Nggih. Nggih. Pae dungane jenengan Gusti Allah sing ngabulke para dulur-dulur ingkang amini. Nggih. Nggih. Duh nggih to pun amin to nggih. Sugeng dalu menika kabar sing kula tampi, seratan sing kula tampi ngaturaken sugeng dalu lan sugeng rawuh pada yang kita cintai, kita hormati, Bapak Wakil Bupati, Bapak niki nuwun sewu asmane padha kalih kula lho, mboten entuk meri lho. Nggih. Jenengan dalang kondang nek Wakil Bupati sing asmane Sena Nugroho gak ono. Ha niki asmane Pak Wakil Bupati sinten to? Kula kesupene. Tejo. Wah, Tejo to. Eh iya, lenggere iki sapa tulisane, Pak? Tejo niku tengen kula mung bakul balok ya. Oh, nggih. Lho, itu enggak apa-apa, niku nak nggone jenengan. Tapi untuk di Kulon Progo, itu wakil bupati, Mas. Ning sampean namu, sampean yo kurang dolan. Sampean nek kula lokke ngonten kudune iso mbales. Kok iso? Wetan Biralo kok niku, dalan ngidul niku. Wonten tulisan sing marahi kula emosi. Napa? Sena gorengan. Kaya arep tak mbrukke warunge Mas, tenan. Mbok yo Sena dodol gorengan ngono kok trimo kok Sena gorengan iki. Nggih mboten ngoten to, wong jenenge yang namai kan cuman sebatas nama saja nggih to. Nggih, menika Bapak Wakil Bupati ugi rawuh Bapak Tejo Wiharso, Dr. Andes Tejo Wiharso ugi lenggah. Niki yo titele padha Mas kali kula Mas. Nggih lah.
DRS, saya juga DRS. Beliau dokter Andes, saya juga DRS, Mas. Napa, Mas, DRS? Kenalkan DRS Dodol Ronde Surungan, Mas, nggih. Oh. Nek ajeng ngono. Ya betul, Mas. Oh. Mulane aku tahu tuku ya gitu. Ana ro bojomu lak urung bayar to sprene iki kok. Dumeh kanca kok ya jenengan iki. Terus menika Bapak Ketua DPRD ugi rawuh, Mas. Wah. Nggih menika Bapak Zuliardi SAG, Sarjana Agama. Juga Bapak Camat Panjatan, Bapak Dr. Andes Eko Pranyoto, ngaturaken sugeng dalu, juga Bapak mantan Bupati Bapak Haji Toyo S. Dipo. Lenggah mboten, Pak? Oh nggih, oh sugeng dalu, ya Allah matur nuwun, najan ta sampun mantan lengasto mriki, tapi tetap cinta terhadap panjatan, rawuh tepuk tangan dong kagem beliau. Sehat selalu nggih, Be, matur nuwun njenengan nggih. Rawuhipun moga-moga nambahi berkah pangestune kagem warga masyarakat ning awontenaken merti desa dalu menika. Insyaallah tahun ngajeng sangaya panenipun meningkat, ngrembaka le among tani apapun usahanya untuk panjatan sukses dan maju. Amin. Allahumma amin. Nggih. Juga kita didukung juga menika kasuwun promosiaken ugi kanca-kanca sound system ingkang yang kuyung Mbak Cangi menika wonten sistem Mazda. Nggih, pirsa Mazda tegesipun Mas Dalang. Ya, kok Mas Dalang? Mboten. Mazda. Mazda niku napa? Ya jenenge iki Mazda, Dul. Nek Mazdang kula kulino, nek Mazda ra ngerti. Mas Dhani ku jenenge Sun Semasda sing memprakarsai menika Pak Jatmi kita Mas Jatmi ko saking Nanggulan Kulon Progo. Wow, nggih. Dalu menika ugi panjenenganipun Bapundeng kula sepuh juga Bapak Sehat Tercinta Bapak Haji Suradi STMT. Mesti ra pirsa iki titel STMT mesti ra pirsa. Ngerti. Nopo? STMT. Menopo menika? Sakniki ngawur ora kowe iki ya sok ora pengalaman STMP sak niki sarjana teknik nah, kok lah ngene iku ora ngomong niku ndak padha karo sampean kok sarjana teknik menengah ke atas nggih terus kok menengah ke atas ya Allah terus lurae anyar lurae senom nggih terus bujang niku padha ale kula melu partai Golkar wow mesti ora ngerti tegese meneh Golkar. Ayo golongan karya to. Salah. Apa? Golongan Kasep Rabi niku lho. Pun balalawal-awal le kula enten wingking nggih. Niku ternyata le dereng nikah niku mboten mega pripun-pripun, Mas. Sebabe napa? Niku karena memang beliau tuh mengedepankan tugasnya, mengemban amanat rakyatnya, majukan desane dhisik, lagi mikir awake dhewe. Lho, pra luar biasa. Pak Lurah kula nuwun, nggih sugeng dalu. Nggih, niki gandeng isih nom yo Mas Lurah. Enten nuwun. Kalau sampun pesen nih lagu nih pun, kaya pesen lagu sing intine neng kaitannya karo perawan. Weh. Nggih. Pak Lurah nih gue mboten rabi mergane pripun? Mengedepankan pengabdian terhadap warga. Mbok kon priksa sike. Lho, kok priksa pripun ta? Nek mbok menawa kena gula barang. Mboten teng ya Allah, teng iso. Wis iso piye-piye mengko kuwas klosat, kasut. Mengedepankan tugasnya Mbak Cange lan jenengan ki jan yo ora pirsa tenan kok. Juga pada malam hari ini kita diabadikan oleh teman-teman kameramen. Nggih. Sound atau video shooting. Video shooting. Ya, napa Mas jenenge, Mas? Lingga. Halo. Katak kerak niku jenenge. Tenan niku mboten goro, katak kerak video syuting katak kerak niku saking Sinduwadi, Sleman. Oh ngeten. Niku lengganan kula niku. Oh, katak kerak nggih. Niku dadi anu nek kula mayang kepengin disyuting nggih hakone nggih katak kerak niku. Jee, jee, niku gene penabuh. Niku le langganan mergo pripun? Mergo kagungane penabuh kula. Oh ngeten. Penabuh kuwi sugih-sugih tenan, Mas. Alhamdulillah. Niku sing nabuh napa sing kagungan syuting niki? Napa? Sing nabuh napa sing kagungan syuting menika? Niku sing lambene galih niku ireng banget. Jenengan ki ya sia-sia. Lho niku ora tak sia-sia ta. Mas jenengan ki nuwun sewu Mbak Cangik. Jenengan ki lek mirsani dul kula nang ketok ring mergo adoh. Nek cedhak. Nek cerak banget niku jane malane. Nggih makane. Matur nuwun makarya sareng-sareng satu harapan saya kepada para kawula muda khususnya di Panjatan dan sekitarnya. Monggo kita tahu untuk di televisi sekarang yang lagi heboh tentang narkoba, tapi satu harapan saya untuk warga kawula muda di Panjatan tolong generasi muda adalah sebagai penyemangat bangsa dan untuk kemajuan bangsa. Jangan sampai anak muda di Panjatan terjerumus ke hal itu, tapi utamakan Panjatan yang bersih dari narkoba. Yeah. Luar biasa, nggih. Contoh kula Mas Tejo. Satu-satunya dalang sing anti narkoba. Alhamdulillah. Panjenengan menika. Lah nek teng dalan-dalan wis ditulis kok. Heeh.
Saino Tudrak. Ya gitu. Ora ana tulisan Tejo Tudrak ngoten mboten nanten. Nika kira Saino Tudrak. Kenapa? Nika Saino. Itu saya menolak ataupun saya tidak ber, saya berjanji tidak mengonsumsi narkoba ngoten lho. Wah, wow, tiwas aku gleleng nganggo anu. Ah, jeneng kuwe Saino Tudrak. Wah, wow, piye aku Saino to. Mbak Cangi, monggo sarang-sarang makaryo demi kebahagiaan dan keremenanipun warga masyarakat Panjatan ingkang nembe merti desa. Kaya panjenenganipun ngaturaken matur nuwun dumateng Bapak Haji Suradi, moga-moga lengetokke rakyat membantu warga masyarakat, dulur-dulur ndongakne tansah lancar rezekine biar tahun depan lebih meriah daripada malam hari ini. Setuju? Amin. Sip. Amin. Menika pinaka purwaka kita ndonga sareng-sareng menika lelagon pepeling. Oh, tak kira nek genduranan jek niku. Niki niku tegese ndedonga karo Gusti Allah niku lho. Oh, nggih nggih pepeling. Nggih pepeling bareng-bareng para kanca penyanyi utawi para waranggana monggo pun asta miki. Sampeyan ning ngendika ya ora pas kok. Pinaka purwaka monggo kita ndonga bareng-bareng ngertine ra. Danyang semoro bumi kiai apik nyai apik ing lenggah wonten menika sak terusipun. Amin. Mboten niki tegese monggo ndedonga sareng-sareng lin ndedonga menika lumantar tetembangan. Oh nggih. Tak ingoten to Mbak Cangi? Leres. Nggih. Lelagon pepeling co diaturke monggo ben sekeca kabiyantu para waranggana waranggane kang sampun kawentar mboten asing malih wonten setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 7 8. Kowe le meteng wis bayen kok. No? Oh wis. Niki pun mboten meteng. Pun metu niku. Nggih kita ingin nembe sepeda menekan derek gitu. Lah lagi pertama kali. Lah perdana apa? Lagi. Alhamdulillah sowan mriki sampun tambah cantik tak sedaya nggenipun derek Pak Dalang sak rombongan. Yo cah, dados pepeling langsung kemawon. Mboten dibawani to? Mboten nggih, sampun mawon. Mengke mburi mawon bawane. Wih panjenengan dik bawa wedok nggih mboten menapa. Oh boleh sing pundi sing pundi. Jenengan sing milihke Mbak, Mbak Cang. Ya sih, padha-padha wong Gunung Kidul sit. Ayo. Iya, sing tengah. Menika tasih piyambakan masih sendiri, masih gadis, iya. Belum punya pacar, belum punya calon suami, masih sekolah di mana, Dek? Wonten ISI Ngayogyakarta. Wonten ISI. Wis ISI pirang sasi nok kono? Institut Seni Indonesia. Oh, ala ISI ki Institut Seni to ora ngerti ya, Nduk. Oh, nggih, namanya Mbak siapa? Siti. Oh, Siti. Gye. Ngerti tegese Siti? Lemah. Ora, Siti kan tegese. Siti kuwi isine wong mati, ya. Siti okay. Ya. Nama panjangnya siapa? Siti siapa? Siti Marfuah. Oh, Siti Marfuah. Sesuk diganti ben tambah keren. Siti isine wong mati. Ora. Oh, lah kowe kayu ayu ya pekok terangane. Tegese ku ora kuwi. Siti. Nah, Siti sesuk ditambahi. Siti kamar mandi mandi lama sekali karena dolanan. Sapa kan mau, hei? Ana jare kagamane dhuwur entuk saru kok kono bengok seru banget lho. Ora bareng. Tegese Siti kamar mandi mandi lama sekali karena dolanan cuwilan. Kedawan. Mas, Mas, Bro. Ya aneh-aneh. Ana menungso kok jenengane kamar mandi. Lah tenan aku adus terus. Lha ora ya ta, ora ya ta. Nggih, pun bawane nggih Mbak Siti. Monggo pun bidhangaken menika kula tujaken tembangipun Bawa Dandang Gula. Menika katur Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua DPRD, Bapak Camat, ugi Bapak mantan Bupati, ugi sedoyo panitia yang diketuai oleh Pak Haji Suradi. Semoga. Rukun Islam. Dek entuk takon mboten, Dek? Pripun? Nek sinden niku ada pantangan daran-daran mboten? Soalnya kan biasanya selamanya dirasani para penonton dirasani kok nek sinden iki le melek pirang-pirang bengi acarane badhekan nokeh kok swara tetep apik iki ana jamune ora kira-kira. Sego. Nek? Sinden iki pantangane apa sih kok sego. Sinden kok meng mangan wae. Ya mangan. Mas Tejo iki takon sinden iki pantangane apa upamane kowe ra entuk mangan goreng-gorengan. Nah, misale ngono lah minum manis dikurangi ngombe sing legi-legi. Mboten mantang napa-napa kok. Oh, berarti apa-apa doyan? Doyan. Oh. Walang barang tak pangan. Nek Malang iki Mas Tejo e mangan. Doyan aku. Kuwi ciri khas makanan tradisional Gunung Kidul. Walang kok. Walang doyan. Walang doyan nek tekek doyan kok. Dereng nate kula. Oh, dereng nate nggih.
Nah, coba-coba nah, terus. Enak nggih, paling nggih purun. Ya nah, sesuk sore nang ngono aku ye tak gebukke tekek. Piye nek doyan tak gorengke sisan wis. Tak dulang wis piye ayo. Jenengan riyen sing ngrasake nek. Lah aku ra doyan kok. Aku nek bangsa kewan-kewan iki ra doyan ming nggo namur ngene Mas Tejo sing rada. Coba kok tak kok tak nyon beso le Pak Dalang. Ngene. Ngene kowe nyon beso Pak Dalang. Pak Dalang. Pak Dalang. Nek iwak pitik kali iwak tekek niku nak pundi ngene. Nek iwak tekek kali iwak pitik niku nak pundi. Lho kok melu Tejo, sesuk njaluk dhe Tejo lho. Lho, ya to. Sember Mas Daru kok. Ya Allah, Allah. Iya. Iya, aku semengi ku arep tepung sinden-sinden. Tepunge wengi ki Mas Daru kabeh pokoke. Heeh, do terus manut karo Daru e. Iwak tekek ro iwak apa? Iwak pitik. Pitik. Eco pundi Pak Dalang? Seneng sik pundi, Pak? Eco sik pundi aja seneng sik pundi. Eco sik pundi, Pak? Nek kowe enak sik ndi? Lah kula dereng nate makem tekek ya ora ngerti. Lah gini tok bedhek dhewe. Lah kula kan tang jenengan. Lah ya rek kowe enak ndi? Ya pitik lah. Ah berarti semangat tahu mana pak tekek kowe. Piye Mas Tejo? Eh? Lah kok aku kalah. Yo, wis ana paribasane wong tua kalah menang nuthuk dadi awake dhek kalah wong tua ki ra popo. Yo ngalah. Heeh, ra popo wong. Ngalah ngopo? Sing baru du aku kok ora ngalah. Are nembang sak karep are salto sak karep mong. Yo ora nesu malah sae wong. Lah ngene iki nek dumeh kowe sing bayar daru ki nek ra nggo wayangan kuwi are sindan dhewe nang kene nglangsar-nglangsar opo piye? Kan tetep sing paling utama wayang. Siti, Siti, njaluk ngapura karo Pak Dalang, Pak Dalang. Kula nyuwun pangapunten. Apa? Kula nyuwun pangapunten, aja maaf, maafke. Kula nyuwun pangapunten. Nyuwun ngapunten nggih. Kula pokoke pecah gesang nderek jenengan Pak Dalang, ayo. Ayo. Lali. Ayo, Pak Dalang. Pokoke dalu menika, heeh, pokoke pejah gesang kula nderek njenengan. Ayo. Ayo, matur to. Nderek Pak Sen. Heeh, ayo. Pejah gesang kula, ayo. Nggih, Pak Dalang nyuwun pangapunten. Oh, pejah gesang kula. Pejah gesang kula, ayo. Pejah gesang kula. Nderek Pak Dalang. Yo nderek Bapak Simbok to, Mas. Oh, alah, Pak Dalang. Kowe iki cilik yo ngeyel. Eh, terus ke, Sid? Ya. Neno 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 Kang lima pun niki Rukun Islam kang lima pun niki ya katindakno mring para sesama mau pitutur menika aja padha ditinggalke lajeng rukun Islam puh niku neno neno sahadate angka siji kang kaping loro salat dene kang katelu Ramadan nindakna poso papat zakat ping limo ibadah haji haji kados Pak Suradi iso tungake Pak Dalang iso minggah haji amin amin ya to sesuk sak wiyagane kabeh jenenge donga becik
donga apik Gusti Allah midhangetke. Yo. Niki wis pancen kula rancang sesuk. Alhamdulillah ya Allah. Kula menggah munggah teng tanah suci, kanca-kanca munggah teng tanah abang. Iku jenenge ora sehidup semati. Monggo. Yo. Rukun Islam sampurna. Sorry deh, ayam sorry sayang. Monggo kanca-kanca pradonga ugi warenggana pinangka pambuka lagon pepeling katur dulur panjatan sedaya sukses buat ya, kita semuanya. Musik. Nganggo jaipong yo. Oke. Dutnya tambahin, dutnya tambahin. Dan jepong dutnya tambahin mas. Untuk demas jatuh. Ya, paranggono sedaya. Iku perintah agama. Jauhe pangeran sholat jadi cakai agomo lima lotu putusan sapi soko kanti istiqomah langsing tumangina duwe sampurno yen berjamaah subuh luhur lan asar matur suwun kan.
kanca-kanca. Niki ajeng nyuwun pirsa Mbak Cangik. Napa Mas? Kala taun wingi yenipun sowan mriki pun timbali warga masyarakat mriki ingkang pun kanthi sedaya waranggono menika tindak kabeh menapa wonten gantos? Menika ketingalipun wonten salah setunggal yang mboten tindak. Onjeh menawi gantos kan mertambah kenal. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang ngaten lho. Terus sayang. Mungkin sing isih gadis yang mana sapa ngerti dudur kene tertarik gitu Mbak Cangik. Nggih, leres. Nah, ngoten lho, dikenal saking ngiring mriki mawon, mriki mawon saking mriki. Lah sing mriku? Sing mriku niku wis peputu ya ora. Nggih, mboten napa-napa lho jenenge perkenalan iki. Ben kenal kok njaluk. Paling asik niku nek sing nom-nom ngenter niki lho. Sing tuwa riyen to. Asmane sinten, Bu? Apa iki nang le cacing gula ngono. Niki mawon, niki mawon. Mbak Cange. Pri, Bos? Apa-apa iki mesti sing tuwa didhisikke. Oh. Jenengan pirsa ta wong ewuh kewe mesti sing dhisikke sing tuwa. Nyan midhangetke menawi pas pidato kala Pak Lurah pidato, nggih. Sing disebut sing sepuh-sepuh. Mergo sing tuwa iki penting. Kula wis sempat rengke Pak Lurah le ngendikan, para bini sepuh, aji sepuh, sesepuh. Lah, ngoten orane kok Pak Lurah pidato kok para bayi-bayi, mboten nonton. Dadi sing sepuh iki paling sing sepuh rumiyen ke, ya, ndak serak pangan codot dhisik iki. Nggih. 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 Suking dalu. Yes. Nuwun sewu. Jebulna Tejo iki lek ora birabi iki seneng tuwekan ngono ku. Eh, mboten le ngaten tegese iki durutne ngono lho. Ben sekecor ya, saiki tak takon. Sing nom-nom sinden nom-nom, sing dikenalke sing tuwa dhisik apa sing tuwek dhisik? Manut. Oh, kuwi dasare manutan siti kira duwe putusan. Ket mau nek kowe sing nom dhisik apa sing tuwa sik nok? Manut kula nggih. Ya kutunggale kowe ya manut ayo. Lah kula manut dan. Ora tenan to ya kowe melu manut. Sugih dalu Ibu, kala taun wingi tindak mriki Bu? Mboten. Napa nggih kala wingi pas meteng mele? Nggih mboten to. Mosok sinden kok ben taun meteng ki lha ngejogor iki mboten. Sugih dalu Ibu. Lah ngejogor ngopo nek niki lho. Nggih, kala taun wingi tindak mriki to Bu? Nggih. Nggih kados padatan menika para pamirsa. Tasih kemutan menika Ibu sinten? Oh mboten. Oh lah. Oh berarti tepangan asmanipun Ibu ngasto mik piyambak nggih. Nami rumiyin menapa nami sakniki? Iya iya. Iki tuwekan yo golek sensasi. Moh kalaro sing enom-enom gaya. Ampun ngoten to wong semua tuh punya versi masing-masing kok lagi baik tuwek. Nggih, anu menawi ke ingkang sak menika nami yang sekarang dereng dadah. Mboten. Apa napa? Wis tak bedhek sikek kok ayo. Nah, asma ingkang sak menika Bu, menika Pak Wakil Bupati pengin midhangetaken nggih. Niki kula ingkang sak menika ngendikanipun Pak Dalang Erna. Oh, Erna. Lagi Erna iki saka tembung wis ora Erna. Kuwi ora enak. Sepuhipun? Sepuhipun sinten? Sujiyati. Oh, Sujiyati betpun gabung Erna Sujiyati. Nggih, niku undang-undangane Suji menapa R? Ati. Wah, kemayu tenan iki. Putune wis 5 kok kemayu. Ati. Mboten 5. Ah, pinten? 11. Oh, malah saya akeh kok anu. Nggih, panjenengan sinten Mbak Yu? Kalau taun wingi tindak mriki to? Nggih, taun wingi tindak mriki to? Nggih, mriki. Nggih, tasih sami asmanipun kalih kala wingi? Tasih. Nah, sinten? Prastidol. Mboten Prastiwi. Prastiwi, piye Prastiwi sampun dol ngoten to maksude nggih. Heeh. Menika Prastidol pun singkat menawi panjangipun Prastiwi sampun dol nggih. Bincang dateng anu pasar anu nggih kuncen nggih. Kula dandakaken sing brodol menika nggih. Jenengan Mbak cah kok manutan apa kok nggih. Sinten? Kula Wahyu. Wahyu saking pundi, Dik? Kula saking Berbah. Berbah nggih, berarti iki daerahe Baja Hitam. Kok Baja Hitam? Nah, Berbah. Oh, wih berubah. Oh, berubah toh. Ya tiru mbok Ikmal lho plesetan. Berbah niku sak lore desa sing saru. Kok saru pripun toh? Plotrono. Niku Plotrono le. Oh, Plotrono toh. Ya Allah kok Plotrono. Plotrono jenengan ki yo ka jenengan Mbak asmanipun? Kula Neti. Mbak Neti saking pundi, Mbak? Minggir.
Minggir Sleman nggih, bagian pinggir Sleman. Jenengan Mbak Tatin? Njenengan sampeyan disebut jenenge. Asmanipun? Tatin. Saking pundi? Saking mriki mawon. Tonggo dhewe. Sentolo. Oh, Sentolo, tonggo nggih. Sentolo. Nggih. Jenengan wau Siti saking Tepus. Nggih. Ya wis ngono wae kowe iki. Heeh. Ya salah kowe kaget tenesane dalange pengikit gara-gara iwak tekek mau te. Nggih. Kowe sapa, Nduk? Jenenge, Nduk? Kula Rita. Rita saking endi, Dik? Saking Jalan Kaliurang Sleman. Jalan Kaliurang Sleman, nggih. Jenengan Dik asmane? Kula Agnes. Agnes saking pundi? Pleret Bantul. Pleret Bantul. Menika tanggane. Jenengan pundi ngono kowe? Nggih. Jenengan pundi, Mas? Kula. Ayo, niki kula nyuwun anu, nyuwun edi pailahipun. Nggih. Kula nyambut setunggal nggih. Mbak Agnes monggo. Mbak Agnes nggih. Dik, jumeneng Dik. Jumeneng Dik. Nggih. Nyuwun pangapunten menika pilih sing nom-nom menika ngetokke ngetingalaken bilih Seno Nugroho tuh memang dari mulai sinden ingkang sampun berwawasan lopo nggih luas ngantos dumugining siswa-siswa yang masih tarapnya di bangku sekolah menika pun dherekaken sedaya kersanipun saged latihan kabeh pinter. Memang itu misi saya, Mas. Kula niku nek enten sinden isih SMKI napa isih cilik mesti kula jak. Mbah dheke iso nembang napa sing penting ditempuke tenggeng pagelaran. Itu karena ada misi menapa, Mas? Ya karena memang biar anak-anak muda itu tahu sendiri regenerasi nggih regenerasi tur niki ketok banget nek Dik Agnes najan cah cilik niki sopan santune istri sudah menjadi calon waranggone beretika nggih pengen pirsa menapa etikanipun kula suwun ngatek langsung ngateke nggih rada mrangkang sithik ling ngatek alon-alon terus karo benake klambine dhisik ben ketok sopan jarike dibenake iki ketok nek nyanyi beretika. Oh. Jadi penyanyi ngarep ngatek gelem benake jarik, benake klambi itu penyanyi sing sopan. Arang-arang penyanyi maju kok benake gendeng kuraneng. Tetep benake klambi ro jarik ya. Nggih. Mbak Agnes sugeng dalu. Sugeng dalu. Kelas pinten, Dik? Sampun kuliah. Oh, sampun kuliah. Semester pinten? Semester kali. Oh, nggih, kali sinten niku? Semester kali semester loro. Oh, ngoten to. Iya, ya Allah. Pek sosek kono. Niki wae sing nyanggul sinten? Pak Wakil Bupati pengen pirsa. Sing nyanggul sinten, Dik? Ya, Mbak. Dandan dhewe siso. Sing nyantelke gelungan ya dhewe. Terus sing niki sing napa gawe celak alis niku sinten? Dhewe. Pasang bulu mata nggih dhewe. Dhewe. Liwenan ya dhewe. Dhewe. Gek bayarmu pira, Nok? Dhewe. Wis bloko, bloko. Wah, bantem cempolo saka kene. Itu rahasia manajemen. Betul sekali, Nok. Ning pancen kula terapke, sinden melu kula ora iso gelungan, ora iso macak, ora sida melu. Kudu iso gelungan dhewe. Dadi memang dituntut apa-apa iso dhewe ya, Mas. Mengerti niki pertama kali. Masang wulu mata kudune rak ngeten. Oh, ngeten. Dadi medhunke mobil kaya wong picak niku. Sing tengah men ya. Nek saiki mun pinter kok, tapi enggak apa-apa Mbak Cangik. Dadi menika sambil bekerja sambil belajar. Belajar nek kalau mongso ning luar kota rasa ngrepoti kancane sedanten dewe-dewe. Sekarang penampilan sudah oke apa-apa dan sendiri buktikan kualitas suaranya dan kemampuannya. Kecil boleh tapi kemampuannya luar biasa. Om Geter nyuwun pelok barangi. Kalau wae ketingalipun Mbak Cangik maos wonten nawala ngersake tetembangan kuwi apa kuwi nggih. Nggih. Nah, kula kepengin pun awiti mawi jineman Sarkoro. Okay. Nah, mangke pun dawaken dateng tembang kuwi apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Kepareng nggih. Karo ngetes sing isih cilik iki ya. Okay. Iki diaturke para perangkat-perangkat desa, perangkat pemerintah semuanya satu harapan tembang kuwi apa kuwi adalah satu contoh bahwa kita menika ampun ngantos korupsi karena korupsi yang rugi bukan siapa-siapa tapi kita sendiri. Selain doa dosa terhadap Allah yang Maha Kuasa merugikan negara kita sendiri. Pun bidang ngatakan lumantar sepanten pun Dikno Agnes apa, Nok? Agnesia. Agnesia. Oh, kowe penyakit iki berarti ya. Oke, okay, amnesia, Ding. Iya, amnes Agnesia. Yes, ya. Penawiti, Nok. Karo mesem penyanyi iki. Ngger karo mesem iki jelas wah ketol luwes e. Ya, ya. Mesem sik. Rono, kan Bapak Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Lurah, Pak Camat enggak di situ. Kamu agak maju ke sini, terus lim mesem kita tidangkluke ben sesuk diundang rene meneh. Ayo. Nah, ayo. Ane, tak tontoni. Ya, ayo coba. Ayo. Alah.
tangane biasa wae, biasa tangane. Ono mesem kok ngene kok. Ora parung biasa wae. Iki tandane Nes. Kula. Tejo ki lek kondang rak rungsuhe to. Nggih. Sak durunge kuwi rak saka pakem. Dadi nek ana wong edan ki dhek seneng banget. Bener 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 saka pakem lah mbiyen ki sak sel karo kae lho kepiye tangane kowe iki? Mbiyen ki. Aku edan. Mung kacine le metu ki dhisik aku. Soale kula berarti aku sel 1, Pak Seno ke sel 2. Lah ngger mandore sing tukang ngurusi wong edan-edan liwat aku nembang. Aku pinter nembang to. Ngger mandore lewat aku nyanyi. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Oh mandore, wah tejo mari njaluk mulih duleh ke aku. Lah kae rak meri karo aku. Angger ning mandor lewat nyanyi, ning tembange beda. Ngger mandor lewat aku masih seperti yang dulu kayak kala mari-mari kayak. Jadi kula mari-mari tenang yakin. Sesok sesok nek delala Pak Seno ditiliki ning daleme kok reneng langsung do ning pakeme ya. Heeh. Dorono klethaki ndase do. Ayo. Bon ayo diawiti jeneman Sarkoro, kula jujur mawon riyen ling latih Mas Keter niki Sarkorone. Ku nek luput berarti kae gurune. Ya, bungun. Ya nak, ora mirang-mirangke nak. Bungun. Sedek, kowe nek misale ngon ki ora nganggo agli-agli ngene iso Dik. Dadi meneng kowe. Ora sang nganggo au. Dadi tenang, tetep diam tapi suara bisa bergetar. Lah wong mboten nak. Eh, coba-coba. Ayo. Kok tek ora tegese aku ingin lho kowe ku rasa nganggo ngene-ngene ngene lho. Heeh. Vibrasine pancen ngono kok. Bungo. Nek arep ora obah goceki gurune lho, Nes. Wis ngene iki ora anteng ning bungo. Ana guru kok kaya ngono ya, Dik ya. Apa eneng wong penyanyi-nyanyi kok kala menjingi kon ngutek-utek kira ya rada. Jare aku edan. Ya ding, heeh ding. Ya wis Nes kudu ketep temen. Aja nglanggati wong edan ra pareng ya. Ya. Bungun. Bungun. Wanci sindene tunggale gerong ayo iki terus katur beber cahyo bingar itu bel nyoto sak nyata Jan. Popo iki kare sapa sing latih ya tadi? Sapa sing ngejak kok sapa sing latih? Oh iya, Ding. Insyaallah, ya Allah, ya Allah, paring ana sabar. Aku kudu sabar, musuh wong edan kok. Ya ora lara ati to, Mas. Aku ki waras we. Mumet we tak priksake lho aku ki. Kok karo Tejo kok dunake sak rok sel 2. Lho kula ki sel 1 seperti yang dulu. Iya. Wong aku iki pas deke metu aku terus nyanyine ora kuwi kok. Lah napa nembange napa? Pokoke melu. Melu sapa? Melu sing waras. Niku dereng medal zaman semanten tembang niku kok garapan. Ayo dipeksa ben metu. Seneng tau penambungku nek dipeksa. Yo, langsung iki Mbak Cange. Sanyoto sape kae omatku atane tansah kuwi lho karepku ki performan ki ngono kuwi. Jangan membuat malu ora. Iya. Performan itu yang bagus. Iya.
performan bagus, harga gye naik, ya ta? Gye, gye, mbak. Gye, mbak hargamu Cangye juga, bayaranmu juga naik semua. Gye, mbak Cangye. Kok mah nggak nges ora? Maido kowe ya? Hooh. Aku e maido kok. Yo. Tansah mesum angguyu. Wah, suarane mantan wong kendir iki. Mbok sampun to, wong wis padha damene kok, Dil. Dil sik, Dil sik. Berarti nek Dil aku waras lho iki. Amah. Tetep pengiki perane aku sing waras jenengan sing edan yo. Oh ya wis ora apa-apa. Dil. Ayo, kowe milih waras edan. Nang kono mau ya ana wong loro edan. Sing pundi? Nang kono mau aku dilapori. Sing siji iki nek ditakoni apa-apa mumuni. Ra ngerti ngono. Niki mau? Heeh. Enek wong edan loro. Loro. Sing siji? Sing siji nek takoni gaweane ngamuk nek takoni wong jenengane mesti muni. Ra ngerti. Ra ngerti. Takoni ora ngerti. Wes omahmu ngendi? Ora ngerti, ngerti ngono. Jenengmu sapa? Ora ngerti ngono. Pokoke jawabane mung ra ngerti. Oh, cirine ngoten niku. Sing setunggal. Sing siji mung biasa mung kluwak, lawep. Kowe weruh ora wonge? Mboten. Ngerti ora? Ora. Oh ya berarti kowe sing edan nunggal. Kowe ngerti ora nek? Ngerti ora no? Kowe ngerti ora e mau? Embuh. Bener Nes, jawaban bagus. Biar golek kanca kuwi ora. Oh alah, lah iki tenan iki mau wis dadi ketik saka omah ya. Do wong manis nyaketon nuli. Timbang among leledo lade mamre cunduk cunduk umong siro ni mas ajan kondo yatno arum ampun Gundaro cepakamul ya sayakti pengkangkal ya usa ta. Menika pamundutan kuwi apa kuwi? Sisan kuwi apa kuwi nggih, Mbak Cange nggih? Yeah. Mbak Agnes tetap di sini. Duduknya nanti sekarang ngatek nggih. Yuk penaturaken tetembangan kuwi apa kuwi katur keluarga tetur kang ngersakaken, katur warga masyarakat Panjatan semuanya. Saking Dr. Andes Suharto anggota yeah DPRD Kulon Progo. Kagem Bapak Maruto Hadi Gus Win lan Bapak Aris Haryanto. Oh, iya. Mereka wonten serat saking Pak Haji Surati napa dereng keremenanipun menapa mbok menawi Mbak Cangi? Pak Haji Surati kembang menapa keremenanipun biasanipun? Waduh mboten nonton seratanipun niku malah wonten diserat kesenengan kula namung nanggap wayang ngoten. Eh lah yo le nanggap ki mergo ya ning senenge apa ngono kok gone nanggap tok lho. Nggih. Monggo buka telok menapa saking oh nggih. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi mergo yen korupsi negara nirugi piye tas piye alang ngono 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 kuwi kembangnya menor sing tak pujo puji kabeh podo jujur amarga yen jujur negarane makmur piye dik piye alangona ngono-ngono kuwi dia dia ya lo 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 ah kuwi apa kuwi nek kembang ngewaruh
nanto yen padha bersatu negarane maju kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puji kabeh dememuji dimene lestari kabudayan Jawi ngono dek piye ala ngona ngono ngono kuwi Mbak Cange menika wau pamundutan kuwi apa kuwi sak kamatat pun pinangkani kula kalian Mbak Agnes najan to tasih semester 3 ya nak ya kalih nggih kenter tenan cah iki mungkin mau muni loro kok telah telu kula iki yo gur mancing jenengan iki lho sing isih aku kok dipancing aku ora dipancing kowe tak gantrol ayo apa bengok iki wis Jih, mereka kula kepingin garapanipun gelang alit kanca-kanca pradonga mumpung dalu menika kompak kabeh mboten wonten ingkang pamit menika Bapak Ibu langkung Bapak Wakil Bupati menika Sedaya Pradonga rawuh tawi sowan pun timbali mboten wonten ingkang pamit sedaya nderek wiwit pradonga dumugi ning Waranggono menika kula kepingin sing perdana nderek dalu menika kepare nggih ngaturi gelang alit. Wah, pun dangu Tatin mboten bawa gelang alit. Nah, mulane Mbak Tatin. Maju Tin. Maju. Wis ora iso. Ayo, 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 ayo. Ben roh kowe bareng lair iki bentukmu kaya ngapa? Menika nuwun sewu keleresan nembe kemawon bathi putrane kakung apa wedok, Nduk? Wedok. Ya, monggo menika nembe derek perdana sak samunipun vakum 5 bulan cuti menika nek cara kantor cuti atau istirahat menika ngaso ngene pun makarya nah menika cuti nyusoni ya napa kowe ha to lha kita nek jenenge bayar kira ya ngoten to wajibe ning padha wae niku sing wedok pak anu cuti sing lanang ngrogoti bandaku terus ya mesti kene sayang ya sugeng dalu sik kalian Bapak Wakil Bupati Pak Mantan Lenggah Pak Camat Lenggah Pak Lurah wis di pirsa Pak Lurah yang mana Dereng. Ayo coba maju. Terus kira-kira sing lenggah ngarep iki sing ndi? Sing kira-kira Pak Lurah yang masih muda yang mana? Ayo. Ya. Iki wong kulo. Ku angger kowe engko bener yakin kaya wingi tak kei duit neh. Tenane. Tenan, nek wingi 50 to? 50 to? Nah, iki engko beres. Piro? 10.000. Nah, yo lah wingi kanggo ragat bayan kaya. Pak Lurah nang pundi kula? Turi ngacung lho rasa lah kok ngono sing kira-kira nunjuki kamu rasa lah kok pun di pak turi ngacung aku dereng pernah Pak Lurah ki urung rabi kok kon ngacung tangane Pak tangane tegese astane Mbak Jange nek aku kudune dipraktekke budi Pak Lurah kula turi ngacung ngono astanipun ngeten ngene iki astanipun ngeten astanipun ngeten terus ngeten kalih dek sing agemane besus kalih ngagem taraman komplit lambine garis-garis tawa ngagem napa jenenge nek lorek nggih lorek Jawa kan nembe enggal nggih enggal baru 1 tahun dongake wae anggere lurae ki nom ki biasa semangatnya masih mekantar-kantar semangate dadi masih semangat yang muda sing tidak kenal lelah mulai moga-moga kelurahan mriki bisa maju di bawah tangannya Mas Koko itu ya tepuk tangan dong buat Pak Koko itu harapannya ya Dik ya tiba wani nok gelang alite nok ya alon-alon nggih wis alon-alon alon-alon ndak jaitane suwek ayo wis mari tegese jaitan klambimu ki lho lak kowe ki ya malah ngombro-ombro Din nggih uga diaturake kagem Bapak Mantan Bupati nggih Sutoyo iki mbiyen nek bareng wis seneng karo wayang aku ning wis arep lengser dadi bupati dadi mbiyen upama isih terus ngono Mas. Nggih Pak Haji Toyo riyen nggih. Tenggen kula pas mantene kula e. Oh, nyumbang piro? Oh, ben lali.
Lho rak tulisane ana. Kok kelingan to, Nduk? Kaya kelingan kowe iki. Nggih, kula kelingane. Tapi masih menjabat waktu itu ya, Dik ya. Adase sampun. Oh, sampun purna juga? Nggih. Oh, nggih. Lah kowe rapi taun piro to, Nduk? Kula nembe taun wingi. Oh, dadi kowe lemet tengah nyaran. Nggih, anak kula nembe umur 3 sasi. 3 sasi wis mbok tinggal nyambut gawe. Nah, ngene iki kan. Ning apa nok mergane kok tinggal nyambut gawe. Biasane sok kleru lho tatin ki nek omong. Nah, Pak, anak kula niku nembe telek sasi. 3 sasi. Ya, bawa ya, kelang alit ya. Ya, Dit. Mambiat main. Pripun Mbak Cange? Sarbayen. Ya wis rada wah suarane. Oh, wis metu siji. Ampok wingi 10. Apa kaya menungso kon kaya kucing ora. Lah menungso iki mbok omong kaya metu siji kok ndak tak omong metu siji. Ya enten sing kalih bareng kok. Ha kuwi kembar jenenge, jangkepe jembar. Hah? Nduk. Nduk. Nduk iki dalange wingi iki lagi sensitif. Sensitif. Ning ana sing kembar metune tetep siji. Napa? Lah kae sing bonang penerus kae. Kae parapane rak kembar yo kan cangkeme jembar. Waduh, gayane muni sabar, sabar. Ayo, Tim. Suara cantas kaya mbiyen mbiyen rada flu, Pak. Mbiyen ki iku wis kaya Jawa Timur tenan saiki rada halus. Sing berkasaan meneh sih anu Tin. Yen alon-alon nang rada flu. Flu kok mangkat. Mboten didit. Mboten didit. Kaya jujur men to ya, mbok yo sing rada samar sithik ngono. Kangen kalih kanca-kanca ngono etok-etok iki kok. Mboten e, mboten kangen. Matim. Aku ngerti kowe ora kangen karo kanca-kanca mok ngerti mesti wingi dolan nang Bayan to. Mboten den tengen kula ya. Ndak ya to. Tengen kula ming do tangan kosong. Oh lambemu jare muni kancane iki kancane piye Tin? Biasane nek ana sing ewuh ki do ser kileran, nyeket-nyeket. Mboten Pak, mboten pun. Kanca-kanca mboten sah, mboten sah. Bareng teko kabeh cangkeme dememeng. Ora ngerti sane. Kuwi jenenge ora ikhlas kuwi jenenge. Kuwi jenenge ora ngerti sane apa tidak peka ya Dik ya. Lah aku malah nyumbang oke malah tok gawake apa? Jare muni ayam goreng tak buka kok meng cilik banget iki gemak apa aku. Gemak meng digarke ngene iki ketok gedhe banget. Ning pun wis kula dine oleh-oleh le Pak. Eh bojone njur ngegong bojone. Apa iki Lus? Niki saking Tatin Pak anu ya ayam goreng. Ya wis anakku tak undang to. Tak buka nang tulisane nggih ayam goreng. Oh, ngerti. Tak buka iki. Ora sida nok iki mung gemak dijembeng kok aku. Yo, yo sesuk meneh ki arep ngekek oleh-oleh kanca-kanca ki dieling-eling sepengete sesuk bayan ping pindho yo to. Aja tulisi gur ayam goreng tok, men ketok gedhe nok. Ndak kowe digeguyu ayam sak petarangane ngono dadine kok dibuntel kan gedhe nduk. Jauh kon mangan telek ayam barang. Ya terus Dit. Suarane. Wah, rada kan rada kerasa Mbak Cange niki. Nggih, nek tadi nai semangat sok ngonten niku. Heeh. Gending pelambyangan. Nyerah klesi-klesi Mas Tejo nyerah bayi Nusman ngono kuwi lho karep kaya nek kowe muring-muring bojomu ae lho harap maklum to harap maklum jenenge agi anyaran ya ngerayen meleh to niki dados yo nganggo kire-kire sedelo lah kok nek kene wah kene brute yo malah repot rada sabar yen wong iki wae nganggo ire-ire yo Dik yo aku selak ras ronto ya aku sabar rumiyin niki nganggo direyen sik yo Dik yo ah betul jenenge wong wedok gabut rekasane mlane wong nang alam donya iku rada entuk wani karo wong wedok
wong wedok niku tahe nyawa nek nglairke ya ta? Ya betul. Mulane kuwi kowe pingin lak yo napa? Tegese lak yo tah nyawa tenan ta dhewe iki. Ngingeten no. Mulane iki nggo pendidikan ro anak anak-anak kabeh. Ya iya no, coba no. Sing seru no, ayo no. Men lego dalange no. Neswa. Kurang seru, kurang seru no. Kurang seru pokoke. Jenengan nembangan dhewe wae. Terangane yo ora pitik yo ora wong nek bar manek ki galak terangane. Lah kowe kurang pengalaman. Pitik wae nek bar netes yo galak lah ki yo ladungi terangane. Ayo, rada wae rada wae. Kowe kurang pengalaman kok. Pripun? Kowe sel pira? Kula sel 1. Aku sel 2. Iki sel 3. Polane. Niki kula rada ngado mawon bar bayan biasane gureme akeh malah. Tak kene bae aku. Ing resik kok iki najan di anak 1 ta sih. Gadis. Lah lah. Ya memang masih gadis. Ya. Yeah. Nuswan toro yes. Yeah. Tanah segoro kose aduh nyanyi aku bantu kowe yo kleru iki dik kowe din di Jawa Timur ki tenan ya mulan gunung wetan segoro dik nah aku kok gak tak nyenggaki kok aku tak nyenggaki nggon kowe ayo coba ayo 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 ayo, si, ayo din kalan gunung wetan segoro dik sate rabi rabi Ayo. Ya Allah, ya Allah. Ayo, ayo wis pas kok ya. Tapi memang ini Mbak Cangik. Awake dhewe makaryon dalem menika lain daripada yang lain karena apa? Ternyata agenda tahunan yang ada di Panjatan ini tahun kedua perayaan Merti Desa. Ini menurut panitia yang saya terima infonya kalau wau, ini adalah perayaan yang terbesar dan luar biasa tidak seperti biasanya. Karena kawit tanggal 3 dumuginipun dalu menika pinaka puncaknya menika kegiatannya macam-macam ada kenduri wonten jalan sehat lomba kebersihan lingkungan dari dusun ke dusun dan satu lagi yang luar biasa kalau wingi wonten kirab budaya penontonnya nggih kata sangat tepuk tangan moga-moga agenda tahun depan luwih luar biasa malih untuk Panjatan ben iso dicontoh yang lainnya ya tadi. Jadi yuk atine seneng nguri-uri budaya Pak Haji Surati rezekine lancar tahun ngarep ora gur wayangan tok. Ya, campur wong edan barang gitu. Kaya sak niki. Yo nek saiki rung patek edan iki agek calon. Mangga. Loran kidul alas angker. Kang kelimya Liwiat Belam Yangan Belam Yangan Ayatin Aja takkan Hei Senang disangga. Ya. Mek kendang jaipong mas. Tanah India. Menika anu ya Mbak Cangik nyampunten untuk kendang jaipong ini ngendutipun menika miknya agak trouble. Nah kita mati. Menika mau ditutuk-tutuk kaya tapi dereng nyala. Ya mungkin bisa diganti sing liyane dik, enggak apa-apa. Ganti mik. Ya, ngaten nggih. Ya dik. Siap ke garapane versi konco-konco Pradonga mangke dawah gelang alit ku melyaring ku melyaring taman sari nuswan toh
Ya. Mangga. Ya di sini. Hai. Wis kelakon semere awase semere kagami semere mulai Sakoraya ana berhenti matur nuwun Mbak Tatin. Matur nih Mbak Cange. Nuwun Mbak Cange. Mboten bayari kok. Oh ala lah datos kabeh. Dumeh wengi iki ra. Eh maksudmu asmane Mas Ndaru iki. Sing di. Sing Mas Ndaru. Mas Ndaru. Iki mboten metu napa to dalu menika? Mboten ya juragan kok ya. Ya sekolah-kolah ora metu, mlebu metu, mlebu madang, metu kecap. Ora apa-apa ya kala-kala. Nggih, ngaten nggih Mbak Cange nggih. Menika tunggal moga tunggal kersanipun rampit mangke ugi tembang-tembang rampit kalau wau dulur lanang kula ki njaluk Mas mbok njaluk lagu sing dangdut. Nun sewu, memang Mbak Cange menika garapan versinya kayak begini, tapi insyaallah tidak membuat kecewa karena kanca-kanca pradonga menika udah ahli di bidang-bidangnya. Menika kula pengin ada spontanitas kerjasama di Matejo kalian para kanca pradonga. Nyuwun pelok neme Mas. Kula kelingan almarhum maestro campur sari Gunung Kidul Mas Mantos yang mencetuskan warna musik campur sari pernah didaulat dari Bupati Kulon Progo untuk menciptakan satu buah tembang geblek wates Kulon Progo, dan ini merupakan karya cipta beliau di tahun 2003, dan alhamdulillah kasetnya laris dan ini juga mengangkat wilayah Kulon Progo. Lalu menika mengenang jasa beliau yang sudah memberikan warna musik di Bantika Musik Indonesia, dan sampai saat ini penghargaannya masih komplit di studio Gunung Kidul sana. Minta doa arsnya tutup Kulon Progo, mugi-mugi beliau arwahnya diterima, amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Setunggal tembang menika wonten geblek Kulon Progo.
saya spesialkan untuk jajar instansi Pemda Kulon Progo, juga pemerintah kecamatan, pemerintah desa, dan semuanya saja, khususnya ke warga masyarakat Panjatan. Mari kita bersatu, bergandeng tangan, majukan Kulon Progo dan khususnya Panjatan dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semuanya, luar biasa. Monggo langsung buka telepon ya Mas ya. Separuh langgam makai nyuwun separuh di dangdut ke Cipong ben gunyak kabeh. Sebentar Mas. Musik musik. Untuk warga Kulon Progo semuanya saja monggo. Tepuk tangannya mana buat Kulon Progo? Oke, matur nuwun Mbak Cange. Monggo. Iya. Gandane kang sekar kato.